wa mambail kamal wa mustaudail jalal wa ala alihi wa sahbihi bil ghutuwi wal asol amma ba'du. Sa'adatan muhtaramin para alim ulama dalah umarok dinangkung datang panjenengan Bapak Ki Haji Agus Tajalli Jamaluddin Bustamil Karim saking Wainuna Purwosari Padang Ratu Lampung Tengah pangarsanipun Simbah Putri Hajah Siti Ismail dalah keluarga pangarsanipun Bapak Ki Haji Ridho Miftahuddin dalah keluarga pangarsanipun Bapak Ki Haji Misbahul Munir Bapak Ki Haji Ahmad Dumeri Bapak Yai Nur Huda ugi mboten kita sebutaken Bapak Bupati Kabupaten Cilacap dalam sedoyo forum Forkopimda Kabupaten Cilacap anggota-anggota Dewan yang semua rawuh para mursyid, para khalifah, para badal, imam khususi ugi datang Kepala Desa Rawajaya dalam sedoyo perangkatipun nomor sewu boten kita sebagai datang Bapak-bapak Forkopimcam Kecamatan Bantarsari Cilacap hadirin hadirat hafidhakumullah dalu menika kula matur nuwun dhateng keluarga besar Thariqoh Qadiriyah Naqsabandiyah sanad Simbah Kiai Haji Bustamil Karim ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya kaos wonten rangka pengetan haul almarhum wal maghfurlah Syekh Nur Muhammad Bustamil Karim Wainuna Padang Ratu mboten namung panuwun kula dhateng Allah mugi-mugi matur nuwun kula dhateng keluarga besar Thariqoh Qadiriyah Naqsabandiyah sanad Simbah Kiai Syekh Nur Muhammad Bustamil Karim Lampung matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika inna askaron nasi lillahi tabaraka wa taala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng keluarga besar Thariqoh Qadiriyah Naqsabandiyah sanad Syekh Bustamil Karim ingkang kleres sama-sama menungso menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh tembungipun menika haflah hauliyah. Haul menika bahasa Arab. Wonten kamus bahasa Arab, haul menika maknanipun wonten werni tiga. Sepisan haul niku cara Arab, cara Jawinipun kekuatan utawi power. Contonipun la haula wala quwata illa billah. La haula ora ana daya kekuatan bisa semingkir saka maksiat iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan ibadah iku maujud illa billahi angin kelawan pitulungane Gusti Allah. Haul maknanipun daya kekuatan. Mila sinten kemawon ingkang kersa ngatah-ngatahaken maslah haula wala quwata illa billah anggah di kekuatan enteng ibadah enteng ninggal maksiat
Kilo nuwun sewu wonten tiyang kok enteng maksiat abot ibadah mbok menawa mboten ate maos la haula wala quwata illa billah. Kula menawi njenengan derek Mbah Gustom dipun didik saben-saben khataman kewajikan maos la haula wala quwata illa billah. Malah Kanjeng Nabi ngendika sing sapa wonge ana ing pelungan gelem maca la haula wala quwata illa billah kan didisihi bismillah tawakkaltu alallah. Nabi ngendika bondo arto pikiran sing kok gawa dijogo Allah, keluarga sing kok tinggal nang omah bondo arto sing kok tinggal dijogo dening Gusti Allah. Napa syaratipun? Tindakan maos bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Sebab wonten tiyang tindakan menika teng dalem gabai didol anake nggih mboten. Mergo maca bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Malah kula nate mireng ibu-ibu muslimat NU maos bismillah tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billah. Genipun maos mawi lagu kula mireng saged nirakaken bismillah tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Sareng monggo bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Kamus bahasa Arab haul menika cara Arab cara Jawane, cara Arab cara Jawane kiwa tengen. Contohipun al hadiruna fi hadhil haflah yajlisuna haulal mimbar. Cara Jawane tiang-tiang ingin hadir wonten ing pahargian menika lenggah sak kiwa tengen podium. Haflah ki cara Arab, cara Jawane pahargyan. Mimbar ki cara Arab, cara Jawane podium. Jenengan lenggah sak kiwa tengen podium. Haulal mimbar leres. Kula wonten podium, lajeng dipun gantos kursi leres. Kula gadah pengalaman nate dipun undang ngaji wonten dusun Kradenan Sumpyuh Banyumas. Jalan ke arah Bukangin. Wancinipun kula badhe minggah wonten podium sederek protokol manggaaken tegas mawi basa Jawi.
acara terakhir pengajian inti dumateng Romo Kyai Haji Ahmad Halwani wekdal saha podium kula sukaaken. Protokole tegas. Wonten kraton sedaya kula. Terus kula nate ngaos dipun sukani podium. Badhe kula boten wangsul boten kiyat kula tilar. Ingkang nomor tiga dalam kamus bahasa Arab haul menika bisa diartikan tahun. Haul kicara Arab, cara Jawane tahun. Contohnipun hadis kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru qatla Uhudin inda kulli haulin. Wakada Abu Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali intaha dhuhal Islam an Abi Qatadah. Hadis menika cara jawinipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziarah ana ing korban perang Uhud saben-saben tahun. Semenuga Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kebiasaan ingkang sugeng kemutan dateng ingkang sedo lajeng tilik kuburanipun niku kebiasaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi gadah kebiasaan tilik kuburan paling mboten setahun sepisan. Tilik iki cara Jawa cara Arab ziarah. Ziarah iki cara Arab cara Jawa ini tilik. Tilik niku saya sangat wong tilik kok. Tilik bayi kena leres. Tilik wong loro kena leres. Tilik wong balik kaji kena nggih mboten? Ra tilik ya ora apa-apa. Wong nek ora tilik ora akrab, ngono iki lho. Kuyen wong kerep tilik kerep ziarah iki ngejak akrab. Maka kalau ada orang mengharamkan ziarah berarti mengharamkan tilik mengajak tidak akrab. Aja ditut Bapak Ibu ngono. Terus mengharamkan ziarah berarti mengharamkan tilik. Mengajak tidak akrab jangan diikuti. Terus bila Kanjeng Nabi tilik kuburan Uhud, apa yang diperbuat Nabi ketika berziarah di kuburan Uhud? Pertama, Nabi menyampaikan salam. Kedua, mendoakan. Contoh salamnya Kanjeng Nabi, assalamualaikum ya ahlal kubur. Ini salam ke kuburan. Etika tata krama unggah-ungguh tiang ziarah niku uluk salam rumiyin, ampun langsung tahlilan. Ki nek arek ngaji ngerti iki mboten lho. Mula ngaji niku penting, Les. Murite Sunan Kalijogo ngaji saben dinten. Seorang pemuda ahli zikir. Pemuda ki bahasa Indonesia cara jawane Joko. Joko ahli zikir lajeng dijuluki Joko zikir. Londo arpuni zikir rabiso limuni tingkir ngono. Joko tingkir ngaji saben dino. Renoso le ngaji saben dino mangkat ngaji numpak getek disangga boyo 40. Kula biyen ngaji nem wonten ing Parit Bangkangkung nggih, kula ngaten kalih Mbah Husen ngaji numpak kapal medal sapuregel. Sepedunan nika jayani nggih mriki mboten niku. Wah, ngetos sapuregel mboten Pak niku. Pundi? Parit niku. Joko Tingkir ngaji saben dina numpak getek disangga boyo 40. Sedal wedal pas mangkat ngaji numpak getek disangga boyo 40. Ana kancane siji ora mangkat keri terus copot boyo. Yuk nggo lagu lho. Sing keri copot boyo monggo. Sing keri copot boyo monggo. Singkeri cokot boyo, singkeri dicokot boyo, saren monggo, singkeri
copot boyo, sing keri copot boyo, sing keri copot boyo, sing keri copot boyo, monggo sing keri copot boyo. Rati cokot, sing ngaji. Rati cokot, sing ngaji. Rati cokot, sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Bijang menawi kondur teng dalem mbok menawi wonten ingkang tangklet piye wingi kiai ne berjanding ngaji jawab sing keri copot boyo pun ngeten Pak praktis menawi kodhe mboten lho niku sejarahe Joko Tingkir. Joko Tingkir ning wali Pak keturunan Joko Tingkir banyak yang menjadi ulama besar di antaranya Romo Ki Haji Abdurrahman Wahid. Oh, Joko Tingkir niku. Joko Tingkir niku dadi santrine Sunan Kalijogo. Gadah kanca saking Purworejo. Naminipun Cakrajaya. Petani tukang deres, ngetos deres bener. Niku. Naminipun Cakrajaya. Niku Cakrajaya menawi deres ben orang gak kesel mangkat deres kalau jiklak-jiklak kalau tembangan lain nembangnya ini dongklon tanggalan dongklon deres buntu di bumbu mboten bener pas Cakrajaya muni dongklon tanggalan dongklon deres buntu di bumbu ana wali sing dakwah wonten Pantai Selatan Tanah Jawa jenengane Urut Sewu. Urut Sewu ki Pantai Selatan Jawa Tengah mulai seko Trisik Kulon Progo, Gragah Kulon Progo, Cokot Kulon Progo, Jatimalang Ngombol Purworejo niki Jentis Ketawang Grabak Purworejo, Laguna Lembu Purwo Mirit Kebumen, Rowo Mirit Kebumen, Tambak Progaten Klirong tempat kelahiran Mbah Sanusi Langgen niku Tambak Progaten onten Kampung Aceh temenipun Suwok Karang Bolong, Pedalen Argobeni, Bukit Bud Karang Bolong, itu jenani Urut Sewu, ini betul itu. Termasuk Pantai Ayah Pulau Gending, Pantai Ayah, Ayah yang tanpa ibu. Udeng betul Pak Dengar. Mbah Kali Joko meruh wong cah deres muni tungkulun tangkulan nunggu deres butuh di bumbung langsung diceluk le yen deres japane aja mungko yang menunggui terus undi rene tak ulang diulang sadar istighfar selama dikit dituntun maca bismillah kowe yang deres maca bismillahirrahmanirrahim lin tumang dal Cakrajaya yang deres maca bismillahirrahmanirrahim injing bungusari kaget hasil deresannya berubah menjadi emas deres untuk emas sama simulan Sunan Kali Joko wali kan sakjik jumlek ngagem belangkon Allah ramresani belangkone sing penting resik atine senajan nggo belangkon asal resik atine diangkat dadi wali senajan nganggo jubah odor-odor ra resik atine ra bakal dadi wali perkara nggo jubah nang Mekah tukang slender jubahan kabeh jubah ora urup ora ukuran nalik ora udeng bener itu kenah bener Pak niku ngoten niku sejarah niku aku deres kok itu emas ke simulan sing go blangkon digoleki pinanggih jaluk diaku dadi murite Mbah Kali Joko Dawuh Cakrajaya kowe tak aku dadi muridku ning aku arep dalam kesetiaanmu yang aku duwe teken tak tancepno nang kene tunggu dono kowe ra kono lungguh yen aku durung moro iki teken ditancepno ana ing Gunung Damar Luwano Purworejo dekat makam Eyang Gagak Handoko
salah satu keturunan Mbah Kekado menjadi keluarga besar teng Cilacap, almarhum si Mbah Gaji Badari Hanafi Kesugihan Cilacap nuduriah Mbah Kekado sejarah itu. Sejarah itu. Akhiripun Cokorjoyo niku nunggu tekan kali Cokorjoyo tekan Putunggonono kowe rekonolungan aku dulu mororin ini. Mbah Kalijaga berdakwah teng pantai utara berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun kementan. Aku ninggal murid siji kan arane Cokorjoyo kene Gunung Damar lan Purworejo kae. Dipun padosi mboten pinanggi, sampun awujud alas kanrakaran rumputé dibiak-biak ora ketemu. Mbah Kalijaga dawuh ben enggal ketemu alasé tak bakar wae. Alasé dibakar tiyobo. Tekene sik tu mancep. Cokorjoyo isi silah menekut dibakar mboten pecah. Mung awake bergeser terus diparapi Sunan Geseng. Sejarah itu. Lenggah teng Luwano Purworejo sakitu Pondok Maron setunggal kilo. Polsek Luwano lajeng ngilen sekedhik. Damel masjid tengeriku masjid taksih dugi sepriki ada tulisannya Masjid Al Iman Sunan Geseng Luwano Purworejo. Polsek Luwano ngilen 300 meter ada tulisan disini caket dengan Habib Ja'far Habib Abdullah Luwano itu Cokorjoyo lenggah tembagelen Purworejo sudah lebar sowan sang guru Sunan Kalijaga wonten Demak bari kondur teng Purworejo gerah wonten keleteran Gerabak Magelang sedo wonten keleteran Gerabak Magelang dipun sarakan teng Tirta Gerabak Magelang damel masjid teng Luwano masjidnya tasih dugi sepriki kula injing wau kula dhuhur wau kula salat dhuhur wonten masjid Sunan Geseng lajeng ngaos wonten ing Wonosobo kula sonten setengah enam tasih teng Wonosobo lajeng ngaos mriki masjid tasih gaweane Sunan Geseng niku sing kula teng Luwano ana lagune Sunan Geseng lagune lafale Jawa ini lagune Sunda soalnya Bantar Sari jajan Sunda ini betul Sunan Geseng murid Sunan Kalijaga bangun masjid ing Luwano Purworejo tekan saiki bangunane isih ono pingin perso monggo tindak ning Purworejo monggo Allahumma sholli wa sallim Masjid Kauman, Masjid Teguh Noor.
para pemimpin aku dadi sejarah ing Purworejo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma wonten Sunan Geseng leres, wonten Mbah Rafi'i ngeruning niki sing nurunaken kiai-kiai tokoh-tokoh pondok-pondok mulai Purworejo, Magelang, wonten Bulus, Marol, Tegalrejo, Wadudongo, Salam Kanci, niku saka Mbah Rafi'i ngeruning kabeh. Wonten Mbah Imam Puro sing ngasta tareka satoriyah sing dumugi Mbah Jamal dugi Mbah Yai Mbah Badawi Hanafi Sugian. Onten Mbah Zakasi. Onten Samunggale. Jenengan ngertine Samunggale lek sepur nggih mboten niku lho. Niku tokoh niku. Ngertine sepur sampean. Dileken Kota Jaya barang kuasane. Niku tokoh niku. Onten Mbah Zakasi. Mbah Zakasi menika guru syariate Mbah Zakasi sinten? Mbah Zakasi gadah guru syariat Mbah Kiaji Soleh Darat Semarang. Gadah guru tarekoh sinten Syekh Abdul Karim Banten. Mbah Zakasi gadah murid Syekh Sirap Johor Malaysia. Syekh Sirap gadah murid Syekh Husain Parit Bang Kampung Kawanganten asli Jembur Pejagoan Kebumen. Terus salah satu duriah Mbah Husain hari ini menjadi Kepala Biro Administrasi Dikbud Pusat Dr. Mustaimah. Itu duriah Mbah Husain Parit Bang Kampung Kota Jakarta itu Kepala Biro Administrasi di Buru Pusat Duriyah Mbah Husain. Mbah Husain gadah murid Simbah Kiaji Bustamil Karim Syekh Nurhawat Bustamil Karim. Syekh Bustamil Karim guru syariat di antaranya Simbah Kiai Abdullah Suyuti Bugangin Sumpyuh Banyumas. Itu guru syariatnya. Ini guru tarekoe Syekh Bustamil Karim Mbah Husain. Ini sejarah tiang kedah gadah guru syariat gadah guru tarekoh. Pendiri NU Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang gadah guru syariat gadah guru tarekoh. Guru syariatnya Mbah Hasyim diantaranya Saifuna Khalil Bangkalan Madura. Itu guru syariatnya. Lajeng Simbah Kiaji Soleh Darat Semarang itu guru syariatnya. Sayyid Abbas Mekah. Adapun guru tarekohnya Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU nalika pondok teng Mekah menjadi katibnya Syekh Mahfud Termas Pacitan. Mbah Hasyim Asy'ari talqin bi'at tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah dateng Simbah Kiaji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan di Pomenggolo Termas Pacitan Jawa Timur. Jadi pendiri NU itu tarekoh. Kalau nek wis ngerti pendiri NU kok tareka, kok isi ana pengurus NU sing urung tareka, kuwi berarti pengurus NU sing urung tareka. Mudeng mboten niku. Mudeng mboten bali niku. Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU pe atareka. Mung Mbah Hasyim mboten jumeneng mursyid khalifah namung ngamalaken piyambak. Talken piatipun dateng Simbah Kiaji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan di Pomenggolo Termas Pacitan Jawa Timur.
Basim Asari gadah wayah nate dados presiden jeneng Gus Dur, gadah guru syariat, gadah guru tarekat. Guru syariat Gus Dur pertama Romo Kiai Fatah Hasyim Tambak Beras Jombang. Para sepaipun Romo Kiai Muhammad Ahmad Sahal Mahfud Kajen Pati. Guru syariatipun Gus Dur kaping kalih Romo Kiai Khudori Iksan Tegal Rejo Magelang. Gus Dur yen mondok teng Tegal Rejo. Dene guru tarekat Gus Dur tahun 2003 Gus Dur menjelang terpilihnya sebagai ketua umum PBNU, Gus Dur talken bi'at tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah datang Romo Kiai Son Haji Jimbun Iwan Retno seruang kebumen pasar temok itu Trikarso Talor kurang apa yang terakhir pelayu nanti Gus Dur niku tarekoh mulo penggemar Gus Dur yang wis ngerti nek Gus Dur tarekoh kok ora tareka kuwi berarti penggemar Gus Dur sing ora tareka lho. Mudeng mboten mari lho. Gus Dur tareka. Biatipun dhateng Mbah Son Haji Jimbun. Sinten Mbah Son Haji? Adikipun Mbah Kiai Mahfud Jetis. Sinten Mbah Mahfud? Ramanipun Gus Wahib. Sinten Mbah Mahfud? Kamasipun Mbah Kiai Sodik Labuan Maringgi Lampung mriku. Mudeng mboten panik lho. Magelang wonten Kiai Masyhur Wali. Lahir wonten Jeporo. Gadah guru syariat, gadah guru tarekat. Lahir wonten Jeporo. Asmanipun Mbah Kiai Hasan Askari, lenggah teng Desa Mangli, terkenal dengan nama Mbah Mangli. Duwe guru syariat ya duwe guru tarekat. Guru syariate Mbah Mangli, guru sing mulang salat, zakat, poso, kaji. Sinten? Simbah Kiai Ibnu Hajar Tempel Sari Kali Kajar Wonosobo. Sinten Mbah Ibnu Hajar? Bisanipun Simbah Kiai Sakroni Rawalo Banyumas. Ini guru syariate Mbah Mangli. Dene guru tarekoe Mbah Mangli, Mbah Mangli menika talken bi'at tarekoh Naksabandiyah Khalidiyah dateng Simbah Kiai Arwani Kudus. Sing wali kuwi butuh guru tarekoh kok, betul. Mudeng banget bali kuwi. Saya sering mengatakan ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi di Pegangsaan Timur Jakarta, tampillah putra tarekat mendampingi Bung Karno. Ada putra tarekat dari kampung Batu Hampar, Payakumbuh, Sumatera Barat. Sang ayah bernama Ustadz Haji Jamil, guru tarekat Khalidiyah Naksabandiyah, gadah putra mendampingi Bung Karno. Siapa sang putra tadi? Muhammad Hatta. Akhirnya terpilih sebagai wakil presiden pertama niku tarekat. Sayangi Pak Hatta putra tarekoh ratau diterang noleng sekolahan sing diterang nomong bapak koperasi menikudong mudeng betul mati bu tarekat ikut menghantarkan kemerdekaan terus mojo cilik ati melu tarekoh terus ketika Gestapo PKI meletus membunuh para jenderal. Jenderal yang sudah tarekat selamat jebek sinten almarhum bapak Jenderal Abdul Haris Nasution masih menjadi jenderal aktif pun bingat tarekat Qadiriyah Naksabandiyah datang Dr. Kiai Musta'in Romli Peterongan Jombang. Jenderal baik gelem tarekat kok lurah tarekat kepil orangnya kok lurah tarekat Udin bener Pak Niko Jenderal Pak Nasution Toreko Udin bener Niko Udin tak nampak lakon ayo Insya Allah mugi-mugi jadi kan nanti Insya Allah barengkan temurni pitu tuwi Gusti kalau
wingi malam Rebo kula ngaji wonten ing Pasir Putih Sawangan Depok Bogor. Sing derek bingato rekoh tiyang 300 kali dosa sebesar ten Sawangan Bogor. Di antaranya Ketua PWNU DKI Dr. Kiai Haji Samsul Ma'arif lebih ngatur. Ketua NU wilayah Bengkel Bengkel kok ranting ra bener tepi. Mudeng mboten Pak Niku. DKI. Anggota dewan itu bingat kali kula. Niku. Anggota DPR belum bingat kok. Kok staf kok ora bingat. Lho iki mboten Pak Niku. Sejarah niku. Mila Pak kula jenengan tata lahir nyambut damel leres tata batin donga. Nyambut damel kecah wong Allah ngendika harik yataka unzil alika rizqa. Allah dawuh obahno tanganmu kowe tak duni rezeki dawuhe Gusti. Jenengan ora par ngarepar rezeki saka Allah. Yen ra tomo pake tangan nyambut gawe. Kanjeng Nabi wi kerja kok. Kanjeng Nabi 11 tahun buruh angon medhus. Nabi ora isin dari buruh. Nyambut gawe kok main gengsi, malah sendep rezekine nggih mboten niku. Kanjeng Nabi 11 tahun buruh angon medhus. 16 tahun bakul dagang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jualan alat-alat rumah tangga. Nabi enggak malu jualan alat-alat rumah tangga. Lho Nabi 16 tahun bakul dagang. Nabi Yusuf selangkung tahun ekonomi pun temoto pun sugih Nabi ini. Dados semanten pikantuk Dewi Khadijah gandeng ekonomi wis temoto. Mas mahare mas kami ini ora sithik onto kalih dosa dereng mendanipun. Unta saat ini paling murah siji 40 juta 800 juta. Nabi dadi manten mahare mas kawine 800 juta. Sementara kula jenengan cukup seperangkat alat salat tunai ayo. Mudeng mboten bali niku. Nabi nyambut gawe. Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU santrine sampun ribuan isih kerja nyambut gawe. Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU menika bakulan wonten pasar Cukir Jombang. Cukir pasarane pendak wage. Santri tebureng jaman kuno yen esuk pas wage kawit esuk doting cemplong wage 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 karepe Mbah Ki ben enggal kelingan pasar nyuprai ngajine. Mbah Hasyim Asy'ari menika menawi wage buka bangun teng pasar Cukir sadyan sadyan napa midherek riwayat Mbah Hasyim Asy'ari rumiyin wonten peken Cukir sadyan soto bakul baku pendiri NU nate bakulan baku memper nek wong NU do seneng ngerokok nggih mboten ngaji bareng karo ngerokok mudeng mboten Pak menawi kula terus terang mboten nate ngerokok kejawi di Samsu nggih mboten niku lha. Mudeng mboten niku. Simbah Ki Haji Maimun Zubair Sarang ngendika, "Ji Samsu ki basa Cina. Ji ki maknane loro, subuh ro rekanat ngono. Saat utsam kuwi telu, maghrib telu rekanat. Su ki papat, duhur asar isya patang rekanat rokok wae ngandani salat nggih mboten niku mudeng mboten kula jaman kula teng pondok kula riyin mondok teng Lirboyo bar madang ngerokok ana santri sing gawe syair bikin syair yang isinya hendaknya setelah makan merokok syair itu separuh pakai bahasa Arab separuh pakai bahasa Jawa. Proteksi akal yang bagi pak dan akli anta ada ada udang garam atau cisamsu juga bisa diwajar golaku terbangi kenong jajal yang bagi pak dan akli anta ada ada udang garam atau cisamsu juga bisa
dan lian tak ada udang garam oji sang suju bisa soli wasalim Mahabbati ya nahdlatul ulama anti wasiqati ya nahdlatul ulama anti wasilati litamasukil juhala ibil ulama salli wa sallim ikuti ini organisasi keagamaan yang didirikan atas dasar kesepakatan ulamanya umat Islam, bukan atas dasar kesepakatan umat Islam. Kesepakatan umat Islam tidak dijamin kebenarannya. Yang dijamin kebenarannya adalah kesepakatan ulamanya umat Islam. Maka hadis la tajtami'u ummati 'ala dhalalah itu membuat mudhof lengkapnya la tajtami'u ulama'u ummati 'ala dhalalah begitu. Mudhofnya enggak disebut, cuma mudhof ilah saja. Saya ngejelaskan mudhof yo ora ngerti, mudhof ilah yo ora ngerti biyen ra mondok ayo. Mudeng mboten kok mondoke penting. Mudeng mboten bali. Tekstualnya la tastami'u ummati 'ala dhalalah itu tekstual, kontekstualnya la tastami'u ulama'u ummati 'ala dhalalah. Cepengi Pak, sing kedah kita dere ini ku organisasi sing didekno atas dasar kesepakatan ulamanya umat Islam, bukan atas dasar kesepakatan umat Islam. Hari ini banyak ormas didirikan atas dasar kesepakatan umat Islam, tidak dijamin benarnya. Maka NU berdiri atas dasar kesepakatan ulamanya umat Islam. Mbah Hasyim Asy'ari tidak sendirian, ada Mbah Rahab Hasbullah, ada Mbah Bisri Samsuri, ada Mbah Romli Tamim, ada Mbah Kiai Mas Ali Abdul Aziz, ada Mbah Kiai Fakih Mas Kumambang Gresik, ada Mbah Kiai Ridwan Abdullah, dan masih banyak lagi. Ada Mbah Kiai Abdul Halim Nawawiuddin dari Jawa Barat, Bapak Ayah Pak Kiai Asep, Ketua Perguru, ngoten Pak Niku, dan masih banyak lagi. Cepeng ini ku Pak, sing kudu di daerah ini ku organisasi sing didekno dening kesepakatan ulamanya umat Islam, bukan atas dasar kesepakatan umat Islam. Kalau kesepakatan umat Islam tidak dijamin kebenarannya. Oh, tempat ini Nabi sing ngendika. Mudeng mboten Pak niki. Mergo saiki akeh ngambil jeneng Islam. Nek sing gawe bukan kesepakatan ulama. Kathah sakniki. Kula kula suwun warga tarekat merapat dengan jamiah Nahdlatul Ulama. Mboten niki.
napa malih nuwun-nuwun sewu Pak niki atas-atasan niki NU punya misi merawat keagamaan dan merawat kebangsaan. Plus hari ini ada beberapa tokoh-tokoh agama yang ilmu hukumnya, fikihnya sama dengan kita, tapi wawasan kebangsaannya berbeda dengan kita banyak sekali. Hati-hati, betul? Oh, fikihnya sama dengan kita, madzhab Syafi'i. Nih, kebangsaannya tidak kayak Nahdlatul Ulama. Atas-atas. Bila toto lahir nyambut gawe, toto batin dungo leres. Menaik sakit dungo semanten katain pun jenengan apa leres. Niki roto-roto yang kerawuh petani leres. Kulo gadah dungo tani nggih. Badhe macul, matur, ngilaken banyu, leres. Dangir, kertas dangir mboten? Arep deres niki dungane sing asto pulpen kali kertas monggo dipun catet utawi HP dangu ngrekam nggih. Pun siap nggih. Niki dungo tani nuwun sewu pegawe negeri mboten apal mboten apa napa. Niki dungo tani. Sampun siap? Siap 86 sampun. Monggo dipun tirakaken nggih. Bismillahi monggo. Masya Allah. La quwata illa billah. Jenengan badhe macul, badhe matur, ngilaken banyu. Ampun supe mawas niki. Yen lali ndonga, ki mesti digodha iblis karo setan. Nggih mboten lha niki, iblis to. Apa jenengan dahar kok ora maca bismillah, iblis melu mangan. Nggih mboten niku lho. Macul kok ora maca bismillah, iblis melu macul. Sakarepe dhewe dalem macul nggih mboten. Mudeng mboten. Nang kantor kok ora maca bismillah, iblis melu nang kantor lho. Mudeng. Anggota dewan rapat ora maca bismillah, iblis melu rapat. Nggih mboten niku. Srawung karo bojone kok ora maca bismillah, iblis melu srawung niku lho. Sampeyan jimat bojone kok ora maca bismillah, iblis melu jimat lho. Mboten niku. Jangan tinggalkan baca bismillah. Mboten niku. Saged mudeng mboten bali. Toto lahir nyambut gawe, toto batin donga. Menawi saged donga semanten kathahipun jenengan apal. Dene kok mboten apal, Allah paring jalan keluar. Tumrap yang awam bangsane kula jenengan, Allah ngendika, "Man sagalahu dzikri an mas'alati" Aqtaitu qabla ayas alani rawahu taylami. Allah ngendika sing sapa wonge ketungkul zikirnya ingsun nganti ora kober ndonga apa-apa, ora kober nyuwun apa-apa, tak kei apa-apa sadurunge nyuwun apa-apa, kurang apa ayo. Cara iki apa napa apa ayo. Teka apa teka? Teka apa gutul ayo. Enggen HP ono tulisan gutul kendiri kan. Tak jawab akibat tebluk mudeng. Mudeng. Akibat tebluk. Mudeng. Mudeng mboten niku. Tebluk apa teka? Allah ngendika sing sapa wonge ketungkul zikirnya ingsun nganti rako berndungo apa-apa tak kei apa-apa sak durungi nyuwun apa-apa. Sayangi kula jenengan cok kuali ketunggul nyuwun ra ketunggul zikir lu rapatek diparingi nggih mboten niku. Ketunggul nyuwun ketunggul gawe proposal nganti raine persis proposal nggih mboten niku. Mudeng mboten bali kula genah mboten niku. Supaya ketumpul dikir golek guru dikir jenengane mursyid atau khalifah, bisa disebut mursyid, bisa disebut khalifah, bisa disebut wakil talqin, bisa disebut muqaddam dan sebagainya. Itu cuma istilah saja. Mantan ibu ini
Tarekoh niku penting sangat nih. Simbah Ki Haji Ahmad Abdul Haq Dalhar Patu Comol Muntilan Magelang ngendika salat tanpa wiridan padha karo kapal tanpa penumpang. Senajan kapale gede kosong ra ono penumpange, nang segoro kena ombak goyang ditumpaki ora tenang, ora tenang. Mlawon salat kok ora tawiritan, kon tenang kon khusuk angel. Salat ora tawiritan angel khusuk. Wiridan iki penumpange. Supaya ajib wiridan golek guru jenengane Thariqah. Udeng mboten bali. Iki yo ono istighfare, ono selawate, leres. Wonten Pak selawat menawi jenengan kerso maos, tidak terjadi salah paham. Anak ngerti karo wong tua ngerti karo anak. Mantu ngerti karo mertua ngerti karo mantu. Murid ngerti karo guru ngerti karo murid. Kuli ketika juragan, juragan ketika kuli, rakyat ketika pejabat, pejabat ketika rakyat, leres. Kene ketika kono, kono ketika kene, paling judik nek kene ketika kono, nek kono nanti kene gitu betul. Supaya tidak terjadi salah paham, bacalah selawat Nuril Mubin. Kuno tiang kiai kiai Cilacap zaman kuno saya sangat ninggali selawat Nuril Mubin. Diwaca bar donga tahlil sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmada sayyidil mursalin wa ala alihi ajma'in. Asli lagu Batar Sari nggih mboten, lagu Sitinggil nggih mboten, wis jaman Pak Mustofa ri lagu ini mboten ibu iki grup Hadroh kada selawat Nuril Mubin ning mboten lagu Sitinggil, lagu King Ampel Suci Surabaya sekeco sangat kula nate mireng saged niroaken. Untuk sementara lagu Sitinggil kita tanggalkan dulu. Jadi lagu saka Ampel Suci Surabaya ben oleh barokah Sunan Ampel Allahumma amin. Kula nate mireng lafale ajeg ning lagune beda. Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin monggo Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmad Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Alal kafi salamullah Ala syafi salamullah Bimuyidini khalisna Minal balwa iya Allah Minal balwa iya Allah Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Nabi ajrillah wa kunu awlana lillah asa nahdha bi fadlillah asa nahdha bi fadlillah Sallallahu Rabbuna ala Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Syekh Abdul Qadir iku ratune para wali sedayane Sayyid Abu Soleh Ramane
Syarifah Fatimah ibune, Syarifah Fatimah ibune. Sallallahu rabbuna Sayyidil Mursalin, lahir songko duo kerbane, engkang ibu waktu begini, tanggal siji poso wulane, ora nusu waktu awane, ora nusu waktu awane. Monggo nyuwun pangapura lantaran Syekh Abdul Qadir, lantaran Syekh Abdul Qadir. Monggo sar sallallahu rabbuna ala nuril hudi Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin, Sayyidil Mursalin. Mesti makbul soho mandi panyuwune Syekh Abdul Qadir, gunaken pangapura marang Allah kang sifat ghafir, marang Allah kang sifat ghafir. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Bila kula sanget mantep anggenipun ngalap dikir, derek dateng torekohipun guru kita Syekh Abdul Qadir, guru kita Syekh Abdul Qadir. Sallallahu rabbuna sami dikir jahr kalayan sirri, nafus tuso lahir batin, lantaran Syekh Abdul Qadir, lantaran Syekh Abdul Qadir. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Dikiripun Qadiriyah jahr satu suwi tak limo, saben wektal bakto sholat kita sampun ngantos leno, kita sampun ngantos leno. Sayyidil Mursalin.
sangat mantap, bijang wonten dinten akhir, runtung-runtung melepet suwarto, derek dateng Syekh Abdul Qadir, derek dateng Syekh Abdul Qadir. Pingin kenerawus doyo penyune disebatani Allah. Pak Bu Nuwun Sewu, tiang menai kepingin penyune disebatani Allah, syaratipun kudu kangen datang Kanjeng Nabi. Yen ora kangen yang Kanjeng Nabi, ra bakal penyune disebatani Gusti. Nuwun Sewu, tiang ingkang kangen datang Kanjeng Nabi niku ono tanda-tanda ini mencintai amal-amal yang dicintai oleh Nabi. Leres, Nabi suka sholat malam, sing kangen seneng sholat bengi. Nabi seneng sedekah, sing kangen seneng sedekah. Nabi seneng infak, sing kangen seneng infak. Nabi seneng ngaji, sing kangen seneng ngaji. Leres, Nabi seneng dikir, sing kangen seneng dikir. Ono ngaku kangen kalau Nabi kok ora tau dikir, ra ngandel nek kangen. Rangandel kita coro bantar sari kini bel kedes ngetos bel kedes sebenarnya nopo kangen Kanjeng Nabi ini bahasa Indonesia ini rindu sama Nabi. Orang yang rindu sama Nabi itu bahasa Arabnya asyikun Nabi. Asyik itu artinya rindu. Nabi bergelar Al-Mustafa. Maka orang yang rindu sama Nabi gelarnya Asyikul Mustafa. Maka grup Hadroh suka manggil-manggil orang yang rindu sama Nabi, manggilnya pakai lagu ya Asyikul Mustafa. Hai orang yang rindu sama Nabi, absen bergembiralah binailil munah, keinginan Anda dikabulkan Allah dengan syarat rindu sama Nabi. Dipanggil pakai lagu, saya pernah dengar dan bisa menirukan. Ya Asyikul Mustafa. Oh, ini lagu terakhir. Kalau pingin malih sing rawuh sedoyo dalu menika, malam ini pikantuk ganjaran kaya ibadah 50 tahun awan poso bengi salat sunah. Kanjeng Nabi ngendika, "Ikhlasus surur ala qalbil mukmin khairun min ibadati siti nasanatan kiamiha wasiamiha." Nabi ngendika gawe lega nyang atine wong mukmin siji kuwi ganjarane ngumpuli ibadah 50 tahun awan poso bengi salat sunah. Walaupun gawe lega jenengan dipun undang dipun timbali kula kula sowan kagetan kepengen nggih mboten niki ning laksanan wis lega kula teko nggih mboten niku. Kalau untuk ganjaran kaya ibadah 50 tahun ping semenake ya. Lah nek sing entuk ganjaran kaya ngono begini kok kula tok kula dirapimo. Karep kula jeneng ya entuk ganjaran kaya kula. Kula tak suwun jenengan gawe lego kula. Leres. Iki lagu terakhir gawe lego kula. Kula lego banget menawi jenengan lagu terakhir kok karo olahraga. Untuk mengontrol kolesterol, gerakkan tangan kita. Ngene-ngene kabeh. Siap? Kabeh. Sing ora kersa ngene-ngene tak dongakno jembar jebine. Sing kersa luwih jembar tinggal 70 ae. Nggo ngontrol kolesterol, ibu ngeten nggih kabeh. Siap? Kabeh ngene iki. Ngontrol kolesterol. Ya Asyikul Mustafa Abasir Binayil Murah. Ya Asyikul Mustafa Abasir Binayil Murah. Pakarong pakar susofa Sofa asofa. Oh,
Mugi-mugi
istri semeramuk paling ono jembar cekinipun kampil urusanipun sinembatan penyunipun siap maras badanipun pekatan sedaya kalepatan nyuwun pangapunten hadana Allah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwami thoriq. Monggo kita tunggal rumiyin nggih nuwun sewu menawi wonten donga kula suwun ngentengaken maos amin nggih. Saya baca tafsir Sawi di situ Syekh Ahmad Sawi mengatakan ketika ada doa ada orang mau baca amin, begitu terucap kata-kata amin terciptalah empat malaikat diperintah oleh Allah. Allah perintah malaikat-malaikat sing padha maca amin kok dongakno supaya dosane kabeh diampuni Allah. Allah dawuh meneh malaikat-malaikat sing padha maca amin kok dongakno supaya penyuwune kabeh disembadani Allah. Yang dalam menikot yang setunggal mas amin pingkali dosa terciptalah 80 malaikat leres segera uh pinten Pak Yimis bagi yang laku pinten kalau aku muncul nek rohewu lagi pinten 10.000 5.000 kali 80 pinten 8.5 bro 400.000 malaikat malam ini mendoakan kita semua. Dongane malaikat mesti mandine. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin. Wassalamu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidina ashabi rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi cerkani ma'adini sultani wa maghfir lana dhurbana khotayana kullaha wa dhuruba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa dhuruba kafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhu wal amwat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tatalbiyah hadal istimah ma'muran bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barokat wal khairat wal futuhat wal fuyuduk wa kahtatil jamaah wal talamid wal arzah wal istiqomah wal sikhah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi barik masalim. Allahumma ya Allah yang yasir wa latu asir yang mencambil utu cambil yang yasir wa latu asir Rabbi tamim bil khair yasir lana kulla asir fa inna taisiru kulli asir alika yasir ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir hajatuna ilika kathiru wa anta alimun biha wa basir ikdi hawaijana hawaijat dunia wal akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalepatan nuwun pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwami thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara awal sampai akhir berlangsung dengan lancar. Semoga kita menjadi santrinya Syekh Abdul Qadir dan Syekh Bahauddin anak Sambati yang istiqomah ila akhiril hayat. Allahumma terima kasih atas perhatiannya. Sampai berjumpa lagi di hall berikutnya. Atas segala kesalahan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahu minkum ihdinash shiratal mustaqim. Allahumma fiqina wa mithlakum. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu